Mimin selamat pagi. Sugeng enjing Mas Petruk. Tasih semangat nggih. Semangat. Jenenge seniman kuwi totalitas. Apapun cuacanya, apapun keadaannya, tetap Semangat. Tur menungso kene nyewang dhuwur terus nek kedangan ya ora apik. Wah iya. Cara dhewe nyambut gawe ya, Jas. Siji atine seneng. Nggih. Mangkat gone eyup. Ya. Ya. Ijek disugoto daharan nyamikan tan kendhat. Betul. Mulih mbuh akeh sithike panpirane mesti ijek nggawa ulih-ulih paribasan sing dijagake sing omah mesti nampan. Lah. Tak nek dhewe ngersulo nyambut gawe kok sore ngantek saya nyambut gawe rekosane kene ana sing luwih rekoso timbang anake dhewe mula ilmu ikhlas dan pandai bersyukur kuwi kudu diterapkan dalam kehidupan sehari-hari. Betul. Kowe bayangno wong bakul kaya misale kaya penjanipun Mas Rebo. Rebo, kahanan udan yang sawu ider direwangi piye carane durung mesti langsung etuk. Ijek nganggo nunggu, nganggo sangat, nganggo. Nek dhewe rak sak proplane engko mesti disangoni. Lho, nek gone yo disangoni wani ku nek unekke panitia to dhewe lho. Nek Pak Rebo pareng nek unekke cah cilik-cilik paribasa. Lho Pak Rebo ya nek resikone lho. Lah iya. Dadal pentol ki ya nek resikone. Lah iya resikone. Direwangi kulite ngantek ngedop ngono ki rak ya betek. Lho paribasan ora ana wong paribasan sing mulya tanpa paribasan direwangi laku tapa brata prihatin ya ora ana. Kabeh nganggo laku to no. Mila ngeten, Mbak. Nggih. Sing kula istengaken menika dawuhipun Ki Mulyana Purwawijaya nalika semanten. Terus ndi? Sak rekoso-rekosone wong nyambut gawe isih rekoso wong sing ora nyambut gawe. Niku ora enek. Oh, contoh Puspita Laras, Mbak. Lah Sampeyan pun iso dhewe wit sore semanggem. nggih. Ora enek Puspita Laras sok ngantuk niku ora enek. Lah ono. Mboten ngantuk. Hah? Turu. Iya. Nek bapak Aku semedi ya. Bapak kon kan nate anu wong urip iki lho dolan ya mbutuhke mangan. Nggih. to. Paribasan seneng ya mbutuhke apa ya mbutuhke. Turu ya mbutuhke paribasan apa butuh to nek ra nyambut gawe terus pripun. Nah. Ya ngoten. Betul. Kudu eker-eker dimenangke budidaya ngoten mawon. Cukup paling cukup syukur bage turah, syukur bage iso sumrambah kang merakapi kanggo tangga tetparuh kiwa tengen. Lah. Sian. Pancine penting- gara-gara Heeh. tiba Jawa. Jawa. Nggih. Udan menika boten pepalang, Mbak. Nggih. Banyu tiba menika boten pepalang, namung menika mujudaken sumbering rejeki. Ngaten. Banyu niku panguripan. Panguripan. Pangurip. Muga-muga sabubare wayangan nggih ta. Nggih. Rejekine para warga kene gembrojok kaya line banyu. Amin. Amin. Nggih sing percaya mawon. Wah, wayang dalang kae udan. Kamu udan rejeki kok. Ha nggih. Lah menungso nggih butuhke banyu. Tanduran nggih mbutuhke banyu. Nah. Menungso laire ya saka banyu. Lho. Nguyuh e saiki ya ta. Nah. Ha iya. Nguyuh tempo bensin ya 2000 lho. Ha iya. Mbak Apri, Nun. menika wonten pamundutan sonten wau. Injih. Menika inggih menika saking Mas Dalang nggih. Kula Pak Deponijan menika pangkur Semarangan. Dipun aturaken. Ha iya. Lah nek Semarangan niku ketoke niki ming dugi mbawen mau. Ha nggih. Ya dianu pangkur biasa ora Pangkur apa-apa. biasa mawon nggih. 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 Pripun, Pak? Nek Oh, Semarangan. Nek Semarang berarti monggo Ibu Iya. Maranggono. Maranggono. Mbak Nina ya. Di Apri soalnya pun kokian udut saat ini dados Iya. mong dugi mbawen. Bangga bayah apa sapa Mbak Ruby ya. Ya. Sindene anggar kelarisan wis ra wani. Apa? Semarang. Pokoknya enggak sidiane enggak laris rawani Semarang wis. Ya iya. Wah iki sepi anu presiden iki arep kemayu arep ruwah iki dong gileleng. Ah iya. Kula bareng nggih kula jaga kok sakwene ruwah mbenjang ora bakal kumpul bojo kok kula. Ya ana suarane rusak lho engko bengi nggo Oh, nyuara iya. awak dikersake piye. Aku ora kumpul bojo, trimo kumpul karo bojone kancane. Ya. Malah. Mangga. Mangga. Napa diaturke siose? Nggih. Pangkur biasa. Mangga. Biasa mawon nggih, Pak. Mboten napa-napa. Tinimbang mengke gawe gelo. Timbang dipeksa. Iya. Nggih. Mingkar mingku rengu kara
kowe bendina udute 2 bungkus apa ora gelem udut ngono suarane jane bening. Ya wong wedok iki udut to. Ya ora nginang kok udut. Iya. Karena marati siwi. Ya. Lala. Ayo Bu. Sinawong resmine. Sak cek-ceke kok ya anu apal. Mbak Mimin rumiyin sinau sinden wonten pundi, Mbak? Menawi kula menika wonten omah wayang ning mboten tutup. Lah digodhoni mawon pancen ya resiko wong Ngomong digodho Pak Witon tak kandhake kowe. wong arep munggah derajate kok godhane akeh men rumangsa. Iya. Sinung karata Lalo. Mrih kretarta pakartining ilmu luhur. Nggih iki, Mbak Apri. Nun, Kula ndek sejarah lho sampeyan lho. pripun ta? Kula niku kira ya perkara durian niku lho. Wingi niku arek kae rembukan durian karo mbak kula gedhe, garwane Mas Boim niku. Nggih. Wah, posting durian lho. Enek mobil, mobil sapa kae? Lah bareng anu kok aku nggawa apa duriane gedhe tak jipuk kok jebule sampeyan. Wis dicim. Ya sirku tak balek kene mbane bacot tak go ngalor. Ning kula tetep ngalah kali Mas Jalu. Mboten wantun songgane abot lho kali Mas Jalu. Aku goncengke pisane terus gasruk bok. Oh iya. Ya Mas Boim tak dongake le bakulan duren paringi lancar. Amin. Berkah. Masa kowe rung dianu lek aku nggih dikon Aku ora gagas trimo tuku nggon wong liya kok. Nek kono ki Masa sampeyan lho diteri. dereng nate iki wis rapot ngeten iki. Wong iki kadang ana ning urung mesti tekan atine. Oh. Ana sing nyon sewu, ana sing wong jane ya mung biasa, ning dhekne ngepenke ngelengke. Lah pancen ngono kudu latihan kok. Sedekah kudu dipeksa. Aku dipangane kurang ya kurang tenane. Dipangan ya cukup ya Ndra. Lho ngono iki. Apa kudu dipeksa? Olahraga kudu dipeksa. Serawung kudu dipeksa. Wong sedekah kudu dipeksa. Ning anu kok lek kok dibedak-bedake aku karo kowe iki rak ya jare duwe tunggal. Duwo. Lho, aku diparingi duren 3 glundung kok kowe urung. Mongko sing modal iku ya aku le modal bakul duren iki. Ning kabeh ra tekan. Corne nyandake pemikirane mbek dugi mriku ya wis ra apa-apa. Kula ya ora menghujat njing. Ya idep-idep ngewangi sugih sedulur. Aku tuh umume kayak cilik-cilik kae gak sing tuku telu ki sing ra enak loro ning ya ora apa-apa. Aku ya ora apa-apa ning nek karo wong apa aku digawe sing sortiran ning tak dongake tetep usahamu lancar Mas Boim lancar berkah lumintu nggo ngopeni keluarga. Perkara aku tok singkur ki ora apa-apa. Aku tok kiwake ora masalah. Nek Mbak Apri karo Mbak Mimin iki ora bayar. Kula mboten Nek aku wong tetek kok aku sakjane ora bayar. Dari sedulur ki ndi sing enek. Sing enek. Nggih, pokoke nek ndung ditagih tak teke ae. Nggih. Ngoten ku dikerasi. Enggak ngewak-ewake. Wong ora iso mendat mentul, wong urip iki sing mendat mentul di sedulur. Nek aku nek mana saatnya golek duren sing gedhe tak go ngalor ki sing linangi ulate pucet. Wong ki ana wektune golek pangan, ana wektune srawung, ana wektune berbagi. Sedekah. Lah sedekah ngono kuwi. dikandani kok koyo nyepelekke ngono ya Lek. Ya nek cara matematikamu kowe ngekek wong mesti berkurang matematikane menungso. Ning matematikane Gusti Allah dhewe ketoke kelangan. Ning kok tok tambah sing matikel-tikel ngono ki lho. Guru kok mbok ajari to Lek? Lah nek cublok kok. Kowe ya. Mbok ora jujur. Lah apa? Guru anggere ana PR lek apa urusan apa lek garapke sing garwane. Skripsi lek garapke garwane. Apa-apa bojone kamu dijabani kok kalah karo muridé kok. Ning ya ora apa-apa wong sing dalan. Santai Mas Boim. Ning anu Mbak. Boim RT to. Gek iki nek kenangane kae poso gek iki ra dadi imam. Nggih. Biasane surat apa pendek iki ra ya kula Allah akate karo apa-apa kula drobinas ya. Surat pendek kok Allahumma barik lana fima iki.
Awak mangan to. Sing dipikir gur ngun ae kok. Mula apa jenenge jamaah mburi makmume mburi ya terus do ora sudi amin. Aku makmume dek. Ora mudeng-mudeng Allahumma barik lanang. Zek kalih gojek kalih ngaturke napa. Betul gojek tenanan. Gojek tenanan. Oh tenanan to. Oh. Yo monggo. Sorry lho Im, nek omonganmu tak anggap gojekan ya monggo. Ning kok dene kowe iso nguncek, iso nintingi untuk kebaikan panjenengan ya ora ono alone. Gigitono dhewe. Allahumma barik Lho, lanang. nek dinalar suaraku bosok. Heeh. Rupaku ya rayu. Pancen iya. Kabeh wong ngakoni. Ning nyatane Gusti Allah ngeki dalan. Kita enggak pernah tahu amalan apa orang yang dia lakukan. Loh, aja ngepal wong iki. Oh. Kayak wong ora duweni kok kecukupan terus ya. Oh, mungkin contoh iki Mas Gunadi iki lho. Nah. Ya ini anteng lah neko-neko. Ngantang. Kaneko-neko anake tok dopras pit listrik terus didol. Aku butuh kaya. enak. Enggak. Kang tumrap ning tanah Jawa. Agama ngaji. Ya. Lalo lelo. Enggak. Lamat was katon tejane yen berangkatan mencerang aduh wirene sinabang tan ambek basangmu twimbo patut nyoto jatmi komrati eman lestari yo tanlilo bisa saring Oke. Menika dibablaske teteh sing tresno pamundutanipun kala wau nggih. Oh nggih siap. Nggih. Teteh sing tresno. Nggih, monggo. Pacaane sarwa asri jroba
Lho, dari Mas Boim koclok. Apa Mas jeneng wong ya nganggo lali lho. Tambah umur ki nikmat pengingatan dikurangi, nikmat. Ayo kono jae pomong kubluk-kuntak. Kene iki ya Mbak Mimin. Lanjut to. Saire lak ya akeh. Wah iya. Nek melek. Ramai rasa tresno saya suwe saya tambah tresno waton kowe rambaleni nadyan aku wong ora duwe Terima kasih, matur nuwun. Nah iya. Niki wau ada permintaan sikep ngupayake kalian sabar. Saking Mas Maloyo. Nah iya. Ngopi Pak Iki. Iya. Mbak Nina yuk sepot Mas. Iya, Mbak Nina. Ferdi yuk. Oke. Yo. Tepat Mas Ferdi Sudarmono. Ponen bintang tamu aku wis apa-apa Rigen. Matur nuwun, Pak menika tasih kathah Pak Prijono, tasih manto, sederek-sederek saking Mas Warsito, saking Salatiga nggih manto. Ha iya. Para kadang kaneman Wih, menika nggih. wah matur sembah nuwun ingkang leladi ngantos sak yaketen. Wah. Nggih. Kalian Mas Widaya, para desan. Wah. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Ha iya. Kalian ingkang kula Mas Yuli. Wah. Iya. Iku Ya. sosisku karo meteku ora tak pangan saiki kok tok, Pri. Pripun? Apa? Dinggo sesuk anu cemilan sesuk-esuk anu biasane aku jeneng wong apa. Apa? Lho mangan ki ra mung dina iki Mete. tok. Sesuk ya isih mangan nggih to, tak jagan sing kira-kira ora ayub tak pangan sesuk. Mete karo anu kuwi mau kue suse tak pangan sesuk. Nah, mula saumuran Mbak Mimin ki kudu jaga kesehatan. Nggih, ora waton tutuke Tembung gelem lho. nggih, tembung sak tembung Mbak Apri ki ya aja sia-sia. Aja cacu lho, Lah Jos. pripun? Nyerateni piyai sepuh ki ora gampang. Lah nggih to. Aku wis tau nom cantik kaya kowe iku urung tau tuwa kaya aku. Ra, kowe kan dhisik ya remuk ngono kuwi. Apa dokol percaya ya. Apa aku muncul langsung rusak ya, Pri? Mbak Lagune Nina lagune apa? menapa? Niku wau wonten pamundutan sabar. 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 Oh, Sabar. Bersama Yo, Ki kajaba lagu ya apa maksud wong urip iki kudu kebak kesabaran. sabar. Lah. Apa wong muntap apa muntap? Rungokno Wong sing emosine dhuwur, Nah. kuwi 70% tingkat kekebalan tubuhnya akan menurun. Loh. Biasane piyai putri-putri iki lho. Mboten nek wong itu kan Sing ora sabar. sensitif nek Lho wong lanang nggih kedah nglengganani nek wong wedok lagi bulanan ki mesti sensitif. Oh, psikologisnya pengaruh lho, Pri. Kula nggih ngoten. Kowe bulanan. Aku nek garap sari ngantek pesang sasi barang lho ora leren. Kowe ngarep sarine ning kuping kok ora. Yo Sabar. lagune sabar. Monggo. Oke, ya Mas Ferdi, yuk. Yuk.
nuwun wae iki malah Mbak Apri. Dalem. Bose elep Majapura Mas Supri. Oh, nggih. Iya. Matur nuwun. Iya nusul esuk-esukan iki kok ngendi? Karaoke. Matur nuwun kalau Mas Juweni. Ya. Ayo Mbak Mulat yo. Monggo Bu Mulat. Oke, sapa? Mbak Mulat. Yuk. Lagu napa, Mbak? Nyun Puspita Nala mawon. Oh nggih. Puspita Nala. Nah iya. Diaturke. Nggih. Uga diaturke kaliyan ibu-ibu bagian konsumsi. Nggih. Kena kanggo jampi saya. Tesih komplit menika ibu-ibu. Wah, matur nuwun. Jan luar Semangat. biasa. Nggih, Jan. Nggih, mbok menawi wonten ingkang badhe request, monggo. Nggih. Monggo ibu-ibu ingkang badhe nyanyi nggih monggo. Monggo. Oke, yo Puspita Nala yuk. Nah. Permintaan Mbak saking wah ibu-ibu horek menika wow ngersakaken lagon Asteru ya Asteru Aisi Teru Aisi Teru ya kuwi heeh Aisi Teru iya niku kaliyan menika Mas Supri ngersakaken Lintang Asmara wah lah niku mawon ha iya mengke ajeng disawer duren oh yo ibu-ibu horek mangga. Aisi Teru sinten, Mbak? Ayo. Ya dijoli apa ngono? Ayo. Mbak Nina, ayo. Ayo. Niki dijoli mawon nggih Bu Ibu. Nggih. Joli Lintang Asmara. Nggih. Ayo. Lintang Asmara duet karo sapa, Mbak? Nderek, monggo. Monggo. Ayo masuki men. Ya, oke. Ayo masuki men. Ayo nenek. Ruk. Langsung lanang. Masuki min ta? Nggih. Nggih. Wilujeng enjing masuki min. Nggih, wilujeng enjing Mas Pedro. Pripun kabare, Mas? Alhamdulillah sae. Matur, kok nembe rawuh niku saking pundi? Nggih niki wau golek biuk-biuk sik. Esuk-esuk biuk-biuk. Biuk nggo mentoke niku napa? Oh, ki mentok to? Nggih, mentok. Gadah mentok, gadah ayam chopper, gadah napa-napa komplit. Tinggo hiburan Kucing hari. nggih enten nggih. Hiburan hari tuwae lho. Niku kucing barang. Kucing nggih. Kathah. Kabeh diternak. Yo, mangga Lintang Asmara yuk. Nah. Oke. Iya. Nggih. Wes kan menika saking ibu-ibu tim horek jeruk kecut. Nah iya.
Nggih. Ampun lenggah sih ayo. Nah, requestipun ibu-ibu ngersaken Kusuma Wijaya. Mangga Mbak Mulat. Iya. Oke. Kakung lenggah mawon. Iya. Kakung gundulmu melocot kok. Apa menek bengi iki dimalek lenang to? Nek omah putune nyeluk kong. Lah nek anak kula kare Mbah Mimin menika tak pernah putu ki ya. Oh nggih ta. Nggih. Oh, berarti jenengan nek ngundang Lekmin Pak D. Pak D. Oh. Nggih. Ayo, niku elek-elek niku mbah kula. Leluhur. Kok elek-elek. Nggih niku. Kok elek banget. Iya, Kusuma Wijaya. Nggih, mangga duo sokle Kusuma Wijaya. Ya, pancen nanjake isone rejing ki lho, Mbak. Lah nggih. DMS Audio. Nah, iya. Dan iya. Ini wayangan ini jane ya apik lho. Ha iya. Tambahi 150 mangkat nggo rejing ya to. Ya. Wah, terus demok bathuk. Iya. Oke yo, Kusuma Wijaya. Oke. Yo. Yo wis jam 2:30 punjul engko ndak rampung lakon engko ndak nampa dukane. Yo. Pandawa tata kadiwisaya Indriyasara maruta bawana bana margana samyarana lan warayang Pancabayu wisikan pagulingan limun Lantalah ora arti klebating mungsuh ni kancaku prateng pilaiku Suraja Satriya marang ngaku pupung durung ilang nyawamu Gus pakon nglawan aku Satriya sapa ing wukir tawu Raden Merwati ya pancen dasar para nyata butuh balik sapa kang dadi paracekanmu tinding butuh Ditya kala Bedhu Segara ora nrimake badine kanca ramangku Gus mara maju ora bakal mundur jangka tanding lawan bebatang gegeden sumbar opat kapita kaya buntut ula kekejero kaya manuk branjangan adah balang Bedawa cerak sahur nulungi putong bangkeanmu Gus